Dan jus kondang kau kok. Mantap jus pote. Iki upane sing gacor bolo. Tuh, lagi. Kayaknya uang rame-rame apa? Larenat ngono. Nyetok musuh bebuyutan. Sinte Mas jenengan, dek lali karo aku. Sinte Mas jenengan. Saya dek lali. Malah sa to. Kabare apik. Apik kabare. Lah urung. Urung. Apa ora iwake kene? Sak bantal-bantal. Lah cah mancing ngono. Mumpung aku nggak lemah, antem nyai. Ondi ya antem-antem ora ketara. Coba antem, kowe to? Mas, anu, kok maksudmu? Ampun Mas, kula anu. Ayo anu. Semanten-manten nyapa? Napa-napa Mas? Lho telek wani. Kok nolak wani? Lho. Nyapa iki? Kita iki lho, ngecek gelut. Tak wae sini. Ayo. Si, lho. Eh.